Ipotoria kok nentong. Kayak perjuangane buru tani, tapi sapine 30 nang omah. 500 biang elek aja rem dia enggak kan kayak tiga. Duh, ya bersyukur ya bisa nyambut gawe daripada sehat orang gelap nyambut gawe kan lebih repot. Rika sedina uli pira. Oh, sedina Rika nyambut gawe ya. Uli pira. Nek odean 500 perak. Nek odean 500 ya. Perak sedina. Iya. Nek ora odean. Iya, nek odean 500. Nek tuku ya 4000. Tuku apa? 4000 untuk oh tuku kacange. 4000. Nek Rika uli ya rendeng. Ya. Rendenge didol dewek. Uli pirang until. Nek kacang karo rendeng pada bayi 500. Gendongane. Oh pada baen. Ya pada baen. Lah Rika nang apa ki uli merit. Timbangane sih. Rika meritili nengkene neng apa? Kacang karo rendeng pada bae 500 jadi 1000. Oh, nek tuku bapake sekilo 8000, nek tuku. Nek tuku. Iya, 8000. Lagi siapa bose? Hah? Juragane siapa bos? Juragane. Ya. Ya. Nune wong pere tutur. Tutur ke sing tuku maksude sing tuku ke sing borong sapa sing juragane ke kacange si Mukhtar apa sapa sing tuku kiye hah sing tuku ke Mukhtar apa sapa Mukhtar ning sing anu kan kijo Klampis iya oh Bapak. Ujarku sih Orika buruh Gangguna upaya ke 500. 500 ya ke sih nyambut gawe daripada orang nyambut gawe. Gerudi selama itu kan ngitung kan rola saya setengah. Yuwis, linggeno kan sekarang mengene. Wes, angur si orang rosa orang udah seno. Wup, gangguna udah. Mereka pernah uli duit 1000. Ya iya gandengannya jadi 1000. Rika pernah uli di 1000 apa ora? Ora. Sedina. Gua tuh es kok. Lu ki puasa. Ya iya kaya mengko. Oh iya. Yang kotak wae 1500. Mulane nak mau wis sugi. Melas karo wong ora duwe. Sapa sing sugi? Yo. Gover. Sapa? Si suki kan gue baru dinyong suki jere sapa? Kau jodohnya pada baik lah. Gue kes ngastoring puring. Iya. Apa di tanahan? Puring ketik karo tilik kie kebon. San gawe mampir. Gue kurang mampir karo babat gajan. Ya karo tilik kena di babat apa urung ternyata. Ini nggak nangenem, wong pinter. Lah. Pinter ke priwe. Ngodek neman-neman. Astaga, ya ora neman-neman. Karena ngonjabut gawe awake dewek. Kono anake wis gelem golek duit bae, ngapa gelem nyebut gawe kaya kiye? Iya. Mabur wis bakul sapi. Yo kiri kaya kiyene go ngapa kaya kiye? Ki, aku doyan ngono direuk. Sugnare kae ngarep. Ngene nyong gelem. Lah iya doyan ben kono, aisan di kuburan. Dikumbah, timbak lang sape, sapinya lemu. Yang kau tak arah kian kau karo kaya garo gawa kandi karo mengenai maning. Mana? Kya, akeh pak? Kuwar tu ini lah. Iya. Nyongan, oh, walah, kau kulit duit ke? Nih, bu monggo. Lah kaya kian malang rupanya negara yang aduh kas kana. Kayaknya kan di mindo gawe ni, kayak kacang ngomong ya kacang aja gue. Kacang murah. kacang murah. Kacang murah. Yuk video mana? Tapi ini sih kita jadi kejar. Wes,
nyotok tanduri gajahan kue karo jeruk. Ngana mau kepengen jeruk? Arep jeruk apa ora? Jeruk. Jeruk, tak kue jeruk nang nyong ge. Oke yuk. Oke, kue wedang. Gici. Hi. Alhamdulillahirob. Ya maning. Tak kue iye. Kuning-kuning banget. Tuku panunutur. Angenyek banget dari kemarin nyong. Lah kowe nang kebon kok. Hah? Oh, lho kaya apa bung? Melah. Malah dalane nutur. Ya anak Kang Yono kae. Itu dong gua tuku asane ngelakat pol. Oh, lah malah. Yo video jaran di jeruk kira nutur apa? Iya. Malah jeruk duit barang ya, Cal. Wei ya. Nah. Cer. Ya. Hah? Iya. Ngarep. Gue siapa sih ngantek ndir-ndir sak kayak gue? Ora. Boleh ngomong malah pas-pas ngarep persis. Kue jeruknya tekan ngomong dirucuh tiga wedang iya karo karo gula, gula jawa, dan gula pasir arep maning pak jeruknya jeruknya maning yuk ngene sip kue maning kue yang kok ditok kena es karbo iya lo kok mas ditok tekwe duit enggak ngomong maring gua armatu nuwun warai gue eh mau kemacain ke anak ya kaya nanoku gue jadi si lah si nutur ngomong war ih yuk war matu nuwun ya gue mengene terima kasih maring gua war matu nuwun kepriwe dong alhamdulillah kepriwe robbil alamin dongane kepriwe dongane nyong dongak kena jajal bersyukur nyong dongak kena ya kepriwe jajal amin lu malah amin nyong amin nyong donga kena ya. Men sehat selamat jak kepriwe donga kena pake kubar sing bisa sanan amin. Oke, jadi sedina med gue ulih duit selawe buke perjuangannya wong tua. Hai kie, terima kasih. Jangan lupa like, subscribe dan komen.